Niku. Jadi awak dhewe kudu mangerteni ora kita satu kata dua kata. Yo iku tegese eling lan ngerti satemene ora ana pangeran kejawi kajaba mung Gusti Allah. Iku sing diarani dzikir syariat. Lan eling lan ngerti satemene Kanjeng Nabi Muhammad iku minangka utusane Gusti Allah. Ya utusane Allah. Dene kang aran dikir toreko eling isine kalimat la ya'budu illallah. Jadi eling isine kalimat la ya'budu illallah tegese eling lan ngerti satemene ora ana kang wajib den taati dohir sampai batin kejaba mung Gusti Allah. Jadi sing ditaati iku ora ana liya mung kejaba Gusti Allah. Gusti Allah niku sing diarani dzikir toreko. Dene aran dzikir hakikat iku eling lan ngerti isine la maujudu ilallah. Tegese eling lan ngerti satemene ora ana kang wujud sejati lan wujud sejatine yaiku Allah. Dadi sing wujud ya mung Gusti Allah. Dene kang aran dzikir makrifat iku eling lan ngerti isine kalimat la ya'rifu illallah. Tegese eling lan ngerti satemene ora ana kang ngerti kajaba mung Gusti Allah. Jadi maksudnya ini ngeten. Jadi awak dhewe iki ora rumangsa duweni urip, ora rumangsa duweni awak, wis awak ya awake Gusti Allah. Ora rumangsa duweni pinter, ora rumangsa duweni luhur derajate, ora rumangsa duweni ganteng rupane, ora rumangsa duweni ayu rupane. Wis kabeh iku kagungane Gusti Allah. Lah sampe teko kene iku nek dikersane Gusti Allah gak iso. Sing nglangkahno sing ngrentekno atine sampean iso lungguh barengane kene iku Gusti Allah sing perintah. Ora kok bajuri. Nak baju itu ngomong apa berseru ibaratnya, tapi nak Allah urung merintah orang bakalan iso teko ning gone majelis itu. Jadi sing rentekno sampean akhir sampean iku Gusti Allah, sing langkahno kaki sampean iku Gusti Allah. Mangkane kula niki nate niku didugekake pengawasan dhateng Lumajang. Kula niki kan mboten badhe pengawasan panjenengan acara 1000 harinya itu Pak Fuad. Kula didugekake. Akhire kula pun kali dinten kali dalu niku kula dibel. Pak Yai mangke dalu kula jemput. Kalau betul datang Lumajang, datang Yatiroto. Oh ya Pak Yudi. Nah, tapi aku rong istirahat. Aku tak istirahat dhisik. Dadi engko nek teko nggone sampean aku tak istirahat. Oh, nggih siap. Bareng tuki daleme Pak Yudi niku
kula dipanggilake kiai. Kiai niki rontok iku kemelinti. Tak omongin nek rontok kemelinti iku ngedohno amalane. Amalan iku sing paling ampuh. Iki wis tak sowanno ning kiai sampai 100 kiai iku anu. Dadi wis ngacungi jempol. Ya bae ngoten wis kok akeh-akeh. Akhire kula nuwun sewu Pak Yai nek kula niku boten gadah napa malih ilmu. Kula dugi mriki mawon nek boten asal rindane Gusti Allah kula boten saged dugi mriki. Yo ngono jenengan Pak, kula dikatakan niku. Lho iki panci saestu kula niku boten gadah napa-napa. Kula dikene. Jenengan kedahan niku. Nah, jenengan berpikir ngoten jenengan kedah niku belajar yen kula dikatakan. Oh nggih, panjenengan iku kewajiban kula selagi tasik gesan kula itu tetap belajar, tetap berusaha kula. Wae ngoten. Kula. Lah, inilah letak kesalahannya saudara-saudara kita. Kenapa umat Islam tidak bisa berukun, gak iso bersatu, gak iso rukun? Mergo rumangsa sing paling apik, rumangsa sing paling resik, rumangsa sing paling bener, rumangsa sing paling sempurna amalane, rumangsa sing paling pinter ilmune. Akhirnya niku. Kenapa umat Islam sampai terkotak-kotak gak iso rukun? Mergo iku rumangsa sing paling bener, paling apik, paling resik, paling suci, akhire gak gelem menghormati dulur muslim sing liyane. Nah, niku ajudane kiambae niku ngajungi jempol kula. Akhire kiambae emosine malah memuncak emosine niku. Lho panci kula niku mboten gadah napa-napa. La nafsan lahu minallah datan ora rumangsa duweni awak. Awak yo awake Gusti Allah. La ruhan lahu minallah datan ora rumangsa duweni ruh. Ruh yo roh Gusti Allah. La qalban lahu minallah datan ora rumangsa duweni ati. Ati yo atine Gusti Allah. Wis kabeh sing tak sandang iki ora melok duwe. Roh iku nek suatu saat Gusti Allah kersakne bali wis gak enek sing iso ngalang-alangi, gak enek sing iso menggak. Lah mbok ditekakno dokter sampai 1000 dokter spesialis. Ditekakno dukun sampai 1000 dukun, kiai sampai 1000 kiai. Nak Gusti Allah wis ngersakno dikongkon balik, wis ora enek sing iso menggak. Kula ngoten niku. Akhire kiambae